Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muhaddithu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana biha fi ulumi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Kanapun ida tala doa hatukum fahsanan ikum ya. Oh ida ca'a misal sehingga ida ca'a hatukum al-jumatan ikum napa-napa dan nomor pindan 5 4 3 ida ca'a hatukum yamal jumat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nalika teka sapa hadukum salah suwiji kabeh. Yaumal jumu'ati ing dalam dina Jumat. Idza jaa nalika teka sapa hadukum salah suwiji kabeh. Teka yaumal jumu'ati ing dalam Jumat. Tingkahane teka wal imamu hale utawi imam iku yakhtubu lagi khutbah sapa imam wal imamu hale uta imam iku yakhtubu lagi khutbah sapa imam fali salli mongko becik salata sapa had Faliyus sholli mongko becik sholat sawahat rakaataini kelawan rong rekangat Waliyatajawaz lan becik nyepetno cepet Waliyatajawaz becik nyepetno sawahat fi hima ing dalam rakaatain saya ulang ida ja'anan kos teko sapa hadukum salah suwiji kabeh le teko yaumal jumat ing dalam dina jumat wal imamu hale utai imam iku yakhtubu lagi khutbah sapa imam fal yusalli mongko becik salat ta tahiyat masjid ngoten fal yusalli mongko becik salat ta sapa had rakaatain ini kelawan rong rakaat dari tahiyat al-mas masjidi selat dua rakaat tahiyat masjid waliyata jawas lempeci nyepetno sepahat fihima ing dalam rakaatain rohamim kof dal nunha nganjabir ida ja'an naliko teko sepahat dukum salah swijiro kabeh fa'awsa'a mongko paring kajembaran memberikan keluasan fa'awsa'a mongko paring kajembaran atau memberi keluasan lahu maring ahad sapa akhuhu dulure ahad fa innama hiya mongko angin pesine utawa jenenge aweh kajembaran fa innama hiya mongko angin pesine utawa aweh kajembaran memberikan keluasan tempat
iku karomatun mulia'aki, atau iku karomatun merupakan kemuliaan. Akromau kang mulia'aki ing ahad, akromau kang mulia'aki ing ahad sapa Allah, Allah biha kelawan karomah. Takho Bukhari fitariha ba Bayhaqi Mus'ab bin Syaibata Sadha hadithun Sahih Hasanun. Idha ja'a nalika teka sapa, idha ja'a kum nalika nekani ing sira kabeh, idha ja'a kum nalika nekani ing sira kabeh sapa azairu wong kang tilik utawa wong kang sowan, ida aja aku menalika nekani ing sira kabeh sapa zairu wong kang ziarah, wong kang sowan utawa wong kang menjenguk, fakrimu mongko mulyakna sapa sira ing zair, fakrimu mongko mulyakna sapa sira ing zair. Doa al-kharaiti fi makarim al-akhlaq farangan anasin da'ifun. Idha ja'akumul akufa, idha ja'akum nalika nekani ingsun ing sira kabeh sira aulia ayal aulia, idha ja'akum nalika nekani ingsun ing sira kabeh, ida aja aku menalika nekani ing sira kabeh sapa al akfa'u pira-pira wong kang nglamar ora semengke ingsun, ida aja aku menalika nekani ing sira kabeh sapa al akfa'u pira-pira wong kang nglamar kang wis imbang, ida ja'akum nalika nekani ing sira kabeh ing sira ke sira ayal aulia wali-wali ni wadon, ida ja'akum nalika nekani ing sira kabeh rupane ayal aulia sapa al akfa'u pira-pira wong lanang utawa wong kang lamar nglamar wadon ni kang wis imbang, fangkihu hunna mongko nikahno sapa sira kabeh ing wadon ira, fangkihu hunna mongko nikahno utawa ngrapekno sapa sira kabeh ing wadon ira, fangkihu faangkihu mongko nikahno sira kabeh ing wadon ira, wala tarabbasu lan aja nunggu-nunggu sira, wala tarabbasu lan aja nunggu, jangan ditunda-tunda, aja ditunggu-tunggu, wala tarabbasu aja padha nunggu sira kabeh bihina ing biro perwatin biro kabeh al hadatsana ing gonta gantine mongso, wala taroba sula aja padha nunggu sira kabeh bina ing utawa bina kelawan biro perwaton utawa biro anake wali, al hadatsana ing gonta gantine mongso al hadatsana ing gonta gantine mongso, dadi bae bihinake ebi taswijina, dalil umpama dimanane sing gampang ya bina kelawan ngrabekake wadone, ngono ben gampang.
bihina ae bitaswijihina bina kelawan ngerabekake utawa kelawan nikahake pira-pira wadone bina ae bitaswijihina utawa bitaswijihina. Pak Rode lami fil firdas dengan Ibni Umar radhaif idza jamaa nalika menggauli idza jamaa nalika menggauli sapa hadukum salah sewiji ro kabeh ahlahu ing bojone ahad ahlahu ing bojone ahad faliyasdugha mongko jima'o temenan Falias dengan mengkebetin jima o temenan sepahat ing ahlahu. Falias dogha mengkebetin jima o atau bersetubuo temenan sepahat ing ahlahu. Fa ing sabakohu mongko lamun disi'i metune mani fa ing sabaqaha mongko lamun disi'i metune mani sapa ahad ing ahlahu fa ing sabaqaha mongko lamun disi'i metune mani sapa ahad ing ahlahu fala yu'ajjilha fala yu'ajjilha mongko aja kesusu nyopot fala yu'ajjilha mongko aja kesusu nyopot nyopot manuke kuwi sapa hat ing ahlahu fala yu'ajjilha mongko aja kesusu nyopot sapa ahad ing ahluhu utawa ing ahlahu Ain Abu Ya'langan Anasin Ida jama'a nalika menggauli sapa ahadukum salah swiji ro kabeh ahlau ing garwane utawa bojone ahad faliyasdugha padha dhuure manane faliyasdugha mongko becik jima'o temenan sapa ahad ing ahlahu Tuma idza qada nuli nalika wis rampung sepahat utawa wis apa selesai Tuma idza qada nuli nalika wis rampung sepahat wis iso nekani sepahat hajat tau ing hajati ahad qabla an taqdiya qabla an taqdiya ing dalam sadurunge yen ento nekani sapa sira hajata ing hajate ahlau
qabla antak dia inal sadurunge ento nekane sira hajata ing hajate ahlahu fala yu'ajilha ayanatban fala yu'ajilha mengko aja kesusu nyopot sapa ahad ing ahlahu fala yu'ajilha mengko aja kesusu nyopot sapa ahluhu sapa ahluha kok sapa ahluha sapa ahad nang kleru masyaallah fala yu'ajilha mengko aja kesusu nyopot sapa ahad ing ahlahu hatta takdia utawa hatta tukdo ya kena hatta takdia tumeka yen to nekani sapa alahu hajata ing hajate ahlahu digawe mabni fa'il hatta takdia tumeka yen to nekani sapa ahlahu hajataha ing hajati ahlahu ana dikaya mahfuz ya hatta tukdo singgo yinto ditekani apa had apa hajatu hajate mar'a apa ahlahu ngain ba ngain an anasin ida jama'an alaikum menggauli ahadakum ida jaman nalika menggauli sapa hadukum salah swijiro kabeh ida jaman nalika menggauli sapa ahadukum salah swijiro kabeh imro'atahu ing bojone ahad ida jaman nalika menggauli sapa hadukum salah swijiro kabeh imro'atahu ing bojone ahad fala ya tanaha fala ya tanaha mengko aja nyopot dhisik sepahat fala ya tanaha mengko aja nyingkir kedese aja nyopot dhisik sepahat hatta takdia inggo nekani utawa ngrasani hatta takdia inggo nekani sapa imro'atahu hajataha ing hajate imro'atahu kama yuhibbu kaya oleh seneng sapa hat kama yuhibbu kayanto seneng sapa hat ayyak dia ingin to nekani sapa hat hajatau ing hajati ahad dengan dari Ibn Adin ngantol kintaif idha jama'an nalika menggauli sapa hadukum salah swijiro kabeh zaujatau ing garwane ahad au jariyatahu utawa amate utawa jariyae ahad au jariyatahu utawa amate utawa jariyae ahad fala yang dur mongko aja ngasini ngali fala yang dur mongko aja ngasini ngali melihat sepahat ila farjiha maring kemaluane zaujah ila farjiha maring kemaluane zaujah tahu fa inna dalika mongko sak temene yang duru fa inna dalika mongko sak temene yang duru iku yurithu bisa nekake apa nador iku yurithu bisa nekake apa nador
al-lama ing buta. Robaki ibnu Makhlatin ngaintar nganibni Abbasin kola ibnu Salah Jayidul Isnad bagus Isnadin ida jama'an naliko menggauli sopahadukum salah swijiro kabeh ida jama'an naliko menggauli sopahadukum salah swijiro kabeh fala yang dur mongko aja ngasi meningali melihat sepahat falayang dur mongko aja ngasi ningali sepahat ilal farji maring kemaluan fa inna hum mongko sak temene yang duru fa inna hum mongko sak temene yang duru iku yurithu bisa nekake apa nador iku yuri itu bisa nekake apa nador al-ama ing buta wala yukthir lan aja ngasih ngokehake sepahat wala yukthir lan aja ngasih ngokehake sepahat al kalama ing guneman fa innahum mongko sak temene ngokehke omong iktsarul kalam fa innahum mongko sak temene ngokehke omong utawa iktsarul kalam iku yurithu bisa nekake apa kalam iku yurithu bisa nekake apa kalam al-khorosa ing bisu bisu ki ora iso ngomong ro'al asti bidu'afa mulkhali fi masyikhatihi fa'ara ngan Abi Hurairah ida ja'alti usbu'aiki ida ja'alti naliko ndadekake sapa sira Aisyah ida ja'alti naliko ndadekake sapa sira Aisyah isba'aiki isba'un isba'aiki ing driji lorone ira isba'aiki ing driji loro ira fi udunaiki ing dalem kuping loro ira fi udunaiki ing dalem kuping loro ira Samikti mongko krungu sapa sira samikti mongko bisa krungu sapa sira kharirul kawthari ing suarane miline telaga Kawthar kharirul kawthari ing suarane miline telaga Kawthar kuwi nek dong kupinge di apa ke kupinge dibumpeti nggawa driji loro ora gemrebek kejane suarane miline telaga Kawthar ora kok suarane geni neraka ke ora kharirul kawthari ing suarane miline telaga Kawthar kofto ngan Aisyah Ida jalastum fakhla'u ni'alakum Ida jalastum nalika arep lungguh duduk sapa sira kabeh Ida jalastum nalika arep lungguh sira kabeh fakhla'u mongko
nyopoto nyopot ngelepas. Fakhla umongko nyopoto sirakabeh ni'alakum ing pira-pira sandal sirakabeh. Ni'alakum ing pira-pira sandal sirakabeh. Tastarihu mongko dadi kepenak. Tastarihu mongko dadi kepenak. Apa kedamukum pira-pira delamaan sirakabeh. Apa agdamu kubira perdelaman irakabe rawahul basar dengan anasin ida jalasta naliko lunggo sopa siro ida jalasta naliko lunggo sopa siro fi sholatika ing dalem akhire sholat iro ida jalasta naliko lunggo sopa siro fi sholatika ing dalam akhire sholat iro duduk akhir fala tatrukanna mongko ojo ninggal temenan sapa siro fala tatrukanna mongko ojo ninggal temenan sapa siro as sholata ing moco sholawat ora ing sholat as sholata ing moco sholawat alaiya ing atas ing sunabi fa inna ha mongko sak temne sholawat fa inna ha mongko sak temne sholat iku zakatus sholati dadi baguse sholat iku zakatus sholati dadi baguse sholat waktu ngan bure datang do ida jamartumul mait fatiru ida jamartum naliko mengasapi mengasapi ngebuli ngebuli ida jamartum naliko mengasapi maki dupo sapa sira kabeh ida jamartum naliko mengasapi make dupa sapa sira kabeh almayita ing mayit fa'auti rumangka gawe ganjil sapa sira kabeh fa'auti rumangka gawe ganjil sapa sira kabeh hamba kah ngajabir ida juhila ida juhila alaiya ngala hadikum ida juhila naliko dimaki-maki atau dicaci maki ida juhila naliko dicaci maki ida juhila naliko dicaci maki sapa ala ahadikum ing atase salah swijiro kabeh wa wa hale utawi ahad iku saimun wong kang lagi poso dimaki-maki ro wong ke padha poso falyakul mengke becik ngucap sapa ahad falyakul mengke becik ngucap sapa ahad a'udzu billahi minka inni saim a'udzu billah a'udzu nyuwun pembau reksa atau nyuwun pangreksa audu nyuwun pangreksa sapa ingsun bilai kelawan Allah mingka saking sira audu billahi mingka ini saimun ini sak temene ingsun iku saimun wong kang poso roh ibnu sinangan Abi Hurairah ta'asodha ida haka naliko ngelisahake menggelisahkan ida haka naliko ngelisahake ing siro ida haka naliko ngelisahake ing siro cemas tadi fi nafsika ing dalam ati ati
fi nafsika ing dalam atiro apa sing gelisake syai'un sewiji-wiji. Fadahu mongko ninggalo sapa sira ing syai. Fadahu apa mongko ya? Fadahu. Fadahu mongko ninggalo sira ing syai. Roha ba'i hamim haba kaf ngan Nabi Umamah. Idza hajja nalika ngajekake sapa arojulu wong lanang bimalen nganggo bondo. Idza hajja nalika ngajekake sapa arojulu wong lanang bimalen nganggo bondo min ghairi khillai min ghairi hillihi min ghairi khilli saking tanpa atau saking liyane arto halale rajul min ghairi khili saking liyane arto halale atau bondo halale rajul. Faqala mongko ngendika sapa rajul labbaikallahumma labbaik labbaika ngestoaken dawuh utawa nyembadani kula ing panggilan panjenengan kusambut panggilanmu dengan setia dan siap menerima suruanmu labbaika nyembadani ingsun ing panjenengan Allah madu Allah labbaika aku selalu mentaatimu menurut seruanmu labbaika sing mburi aku selalu mentaati padamu menurut seruanmu. Ngestoaken ajak labbaika kene cara kene ya ngestoaken dawuh utawa nyuwun injih ngono kae basa sing halus ya. Kala ngendika sapa Allah Allah la labbaika wala sa'daika. La labbaika wala sa'daika labbaik man labbar rajulu ai ajabau nyembadani ngene ajab tu ijabatan badha ijabatin manane kuwi hada utai iki haji hada utai iki haji iku mardudun ditolak ora kanggo. Hada utaiki haji kumadutun ditulak alaika ngatasi syiro Ra'indal Ibnu Adin Farab Telami ngan Ibni Umar si Ibni Umar Sabuan Bismillahirrahmanirrahim. Ij'alu bainakum wa baina haram sitron mila halal. Ij'alu bainakum wa baina haram sitron mila halal. Jadikanlah kamu sekalian ij'alu jadikanlah kamu sekalian di antara kamu sekalian dan di antara tanah haram obot tanah obot dan di antara haram satir atau aling-aling dari barang halal. Wa man fa'ala dalik wa man utasapani wong iku fa'ala nglakoni sepeman dalika emeng konong-konong dadeki tutup ejalu satri ejalu sitri dalika ing dadeake aling-aling
Paman mongko desa paling iku fala nglakoni sepeman dalika ing dadekke aling-aling istabaroa mongko amrih bersih sepeman. Istabaroa mongko amrih bersih sepeman li'irdihi maring akhlakiman. Li'irdi maring akhlakiman wa dinihi lan agamane man. Waman utasapane wong iku arta'a. Waman utasapane wong iku arta'a mangan sak karepe dhewe. Waman utasapane wong iku arta'a mangan sak karepe dhewe sapa man fihi ing dalam halal. Kana mongko ana sapa man karena mengkono sepeman iku kal murtiai kaya wong kang angon. Oh, iki ngartek kita nggih. Muka tak bocah wae. Apa temen kaya? Tekan apa? Ic alu benakum nggih balen nggih. Berarti mana mati bocah. Ij'alu bainakum wa bainal harami sitran minal halal. Jadikanlah amungan jadikanlah antara kamu sekalian dan di antara barang haram aling-aling atau satir dari barang halal, ngoten nggih. Man fala dalika istabra, barang siapa melakukan menjadikan satir istabra'a li'irdi maka mencari kebebasan pada akhlaknya dan agamanya. Wa man arta'a fihi kana kal murti'i. Wa man arta'a fihi kana kal murti'i. Barang siapa makan seenaknya sendiri di barang halal maka ia seperti orang yang menggembala pada arah sandingan, pada arah sisi larangan. Yusiku ayyaku api hampir mendekati kerusakan. Wa inna likulli malikin himan, dan setiap raja itu memiliki larangan. Dan sungguh larangan Allah di bumi itu, adalah sesuatu yang diharamkan Allah. Hamba toba nganinukman bin Bashir. Ij'alu bainakum wa bainan nar hijaban walau bisyiki tamrah. Ij'alu bainakum wa bainan nar hijaban walau bisyiki tamrah. Jadikanlah
di antara kamu sekalian dan di antara api neraka. Jadikanlah di antara kamu sekalian, jadikanlah di antara kamu sekalian dan di antara api neraka hijab atau aleng-aleng, walau bisyikitam rutin sekalipun, walau bisyikitam rutin sekalipun hanya sedekah separuhnya kurma. Ajilullah yaghfir lakum. Ajilullah yaghfir lakum. Ajilullah yaghfir lakum. Agungkanlah Tuhanmu. Ingat, agungkanlah Allah. Agungkanlah Allah, maka Allah akan mengampunimu. Dalam arti engkau supaya mengucapkan ya dal jalali wal ikram, ya dal jalali wal ikram, karepe kuwi ngagungke Gusti Allah, maksudnya ajilullah yang filakum itu maksudnya kamu sekalian supaya mengagungkan Allah, nanti Allah akan mengampuninya. Itu maksudnya kita disuruh baca ya dal jalali wal ikram, itu maksudnya seperti itu. Jadi menge anu kata-katane bahasa Arab ngoten ning sing dimaksud jancane ya kowe supaya bisa ngucapke ya dal jalali wal ikram, padane kaya ya hanan ya manan ya dal jalali wal ikram, kan ana to nggih. Nah ning iki rame dicukuk simbunine tok ya dal jalali wal ikram, ana sing ya hanan ya manan ya dal jalali wal ikram. Iki min cukuk iku tok ajilullah ya bilakum, agungkanlah Allah, Allah nanti akan mengampunimu. Mulane kon ngucapake ya dal jalali wal ikram ngoten. Sudah itu aja dulu, malah sali. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.